Nggih niki ngapunten niki kula nadar sekedap niki nglubar nadar mangke selawatan nadane diparingi nada dicocokaken kali tutuke gula. Sholli duren ora dur ya kan tapi ora apa-apa. Ibu Sukira kepareng pinarak nginggil niki nglebar luar nadarin nggih, nglebar luar nadar, nadaripun mboten sih nadar kepenginan dinyatakna saking almarhum Bapak Saiin almarhum ngaten niki. Pinarak rini Bu, pinarak rini sekedap nggih syarat ngaten niki nggih syarat dipirsa ninggali almarhum Mbah Saiin sakmenika nginggil. Kali pangantene dong. Mbok darani panganten lanange gula kan repot. Mriki Mas Ali, kula sering teng Wonogiri, kula sering. Utang mekar. Nginggil mawon. Nah, nggih. Nginggil Bu anu berdiri cumeneng. Nah, niki mangke kepripun? Niki mangke disebrak pokoke usahaken pedhot niki nggih nanti tugel setinggi syarat penting tugel asal pedhot mawon setunggal riyen mboten napa-napa kali-kali ngoten niki kok dikancani napa mboten pun nggih bismillahirrahmanirrahim iman temen wong bagus ora sembahyang. Masuki acara yang kelima yaitu acara inti Mau'idatul Hasanah dan sekaligus doa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Gus Ulinuha. Kepada Al-Mukarram Gus Ulinuha dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim para kiai ngarsanipun Mbah Yai Slamet Effendi, Mbah Yai Slamet ngarsanipun Romo Kiai Makhtum Effendi, ngarsanipun Romo Kiai Budi Utomo lan sedaya para kiai mboten kata lompen mboten supe. Ngarsanipun Mas Kiai Safarul Khairi ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Bapak Mujiono miwah Ibu, keluarga besar almarhum Bapak Saiin, keluarga besar besan saking Selogiri Wonogiri, Bapak Cipto Suwarno Ibu Suparmi, serta mempelai berdua Mas pengantin, Mbak pengantin, nek cara-cara cilat sapian nini pengantin kaki pengantin. Mas Ali Sastra dan Mbak Juan Margi Utami
putri saking almarhum Bapak Sayin sinambungan Popo Mujiono Ibu Sukirah ingkang muga-muga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah, keluarga ingkang enggal-enggal pinaringan dzurriyyah ingkang sholeh sholihah, keluarga ingkang mendapatkan tangga-tangga utawi tangga-tangga perkumpulan ingkang sholeh sholihah, rizkine lancar kathah berkah, syukur-syukur nang negarane dhewek. Syukur-syukur nang negarane dhewek. Aja nganang-anang kadowen. Lagi nang desa be gedhe godane apa maning nang kana. Niku mangke wonten dalil saking Kanjeng Nabi. Lan ingkang tansah kula hormati pemerintah desa Kemojing, Bapak Lurah ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, kapan wayangan maning Pak? 16 juta mbiyen sik ya 30 lah. Nggih, niki jane kula persiapan mangke dalu wayangan teng Kali Gondang semalam suntuk. Janipun niki disuwun sanget kali Bu Sukira niki nggih Bu. Ora bae Mas, kula nyuwun tolong. Niki alhamdulillah diparingi sehat saged dugi ngriki kalajengaken dalu mangke ngaos plus wayangan acara Hari Santri. Muga-muga berkah lan berkahi hajatipun keluarga besar Popo Mujiono Ibu Sukirah menika. Allahumma lan almarhum Bapak Sayin tinampi ngarsa dalam Allah kanthi ngamal-ngamal ingkang sae dipun sepuro dosa lupute, dipun tambahi kebagusan wonten akhirat swarga panggenane. Allahumma ya robbal. Lan sedaya para rawuh lan sedaya para tim baik saking operator sound system, saking tim media shooting lan sedaya para rawuh lan sedaya para glidik-glidik among tamu lan sedaya ingkang nderek andil acara siang sonten menika lan para rawuh ingkang muga-muga dipun muliaken kali Allah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita anton syafaatipun donya lan akhirat linjang. Allahumma ya rabbal. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi niku nyumbang tiang sahabat ingkang badhe nikah. Dadi nek masyarakat niki jalan apa Bu? Langlang Baya. Apik jenenge ya. Langlang Baya. Sangar. Ning aja dadi baya kabeh lho ya. Niki nek masyarakat Kemojing tanggane hajatan nikah, Kanjeng Nabi mengajarkan supaya nderek ndunga minimal ziyadah doa duwe rezeki nyumbang. Tapi suatu ketika Kanjeng Nabi ditemoni karo sahabat niku badhe nikah penganten. Misale Mas Ali badhe sowan kemudian teng kiye niku disangoni. Sami wonten sahabat badhe nikah Kanjeng Nabi nyangoni. Tapi waktu semono Kanjeng Nabi mboten nyangoni duit, mboten nyangoni beras. Nek zaman semono ya gandum, ngaten karena waktu semono mboten beras, gandum, kurma, roti. Jeng Nabi mboten nyangoni niku. Jeng Nabi nyangoni utawi nyumbang bahasane. Nyumbange ora buah, nyumbange ora gandum, jeng Nabi nyumbang keringet. Nyumbang napa? Keringat. Tapi tulung aja ditiru. Ngulurai ditemoni karo masyarakat njaluk sumbangan nyumbang keringat. Kenapa? Keringetipun Kanjeng Nabi niku beda karo keringet kula jenengan. Mulane julukan Mbah Kanjeng Nabi niku julukane salah satunya nggih menika khairul bashar. Napa Bu? Khairul bashar. Napa niku? Sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Karena basyarah niku artine kulit. Menungsa sing mujud niki kula duwe kulit. Dagingnya anak ora katang setitik.
balunge sing mujud niku basyar. Mulane Nabi Adam kan wujud, dimujudkan oleh Allah, diwujudkan oleh Allah, julukane Sayyidul Basyar, bapake menungsa. Berarti menungsa yang punya kulit. Nggih Bu nggih. Saking bagusnya Kanjeng Nabi, nganti kringete mawon niku wangi, ngungkuli parfum. Parfume kula ya paling regane 100.000, gedene 500.000. Ceret, kemudian 2 jam hilang. Wangine. Napa malih kula jenengan, apa maning Pak Lurah, napa malih kita paling parfum ya nek ora Vanbo. Karo duyung ya Pak Lurah, karo duyung. Ya Allah. Dan iki keringet mawon Mbah Kanjeng Nabi niku wangine ora iram. Keringete mawon wangine luar biasa. Matur nuwun Mas. Nggih Pak, matur nuwun sangat ya Allah, urung apa-apa. Nggih kopine langka ya Bu. Maksudnya kula kados niki mboten butuh, sing penting kopi beres. Ya, kopi beres. Lho, rotine Mas ngene. Cilik-cilik ngopi. Lho, nyusu urung nyanding ya ngopi. Matur nuwun mangke nggih, disandingi beras Mas, ora terima kopi beras sisane. Dibebek diuntut. Pun nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Aten nggih. Kanjeng Nabi niku julukane khairul basyar. Sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Kringete mawon wangi. Sahabat sing diparingi keringet, beliau mengatakan seumur hidup parfum saking keringet Nabi wangine ora ilang. Lah kula jenengan sing jarene kringete atusan ewu bahkan juta-jutaan, kadangkala ora mungkin bisa jadi ora tutuk sedina tetep wangi, tetep ilang niki. Parfum saking napa? Keringet. Jeng Nabi nate bekam, ngertos bekam nggih Bu nggih? Napa bekam? Masuk angin. Bekam niku dipundhut darah kotor kali alat. Diangeti ya kayak gelas nika nggih. Gelas angeti ditempelaken. Dipundhut darah kotor. Suatu ketika wonten sahabat niku madai ngumpulaken getih bekas bekam Nabi. Sekali lagi niki ora kena ditiru masyarakat Kemojing. Karena itu hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Ono getih diwadahi oleh sahabat, getih Nabi, darah Nabi dikumpulaken, diunjuk oleh sahabat niku mawon Kanjeng Nabi mboten menging, jeng Nabi mboten duka, jeng Nabi mboten marah, malah jeng Nabi ngendika sapa sing ngombe getihku diadohna saka genine neraka. Kenapa? Darahku campur karo darah tiyang niku, tapi tulung ora kena ditiru. Itu hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Contoh malih, memang kita niru Nabi iya, tapi jebule ora kabeh bisa kita tiru. Kita niru Nabi leres, tapi ora kabeh. Ora kabeh. Artine kula jenengan dadi wong aja gampang kegagahan. Nyong kaya kiye tiru Nabi. Nyong bojo loro tiru Nabi. Nyong bojo telu tiru Nabi. Sing ditiru enak-enake tok. Persis nggih Mas, sabare ora ditiru, nahan amarah ora ditiru, ora seneng ngenyek wong ora ditiru, aja gampang rendana wong ora ditiru, sing ditiru sing enak-enak tok. Sing enak dikatakan ini melu Nabi, kiye melu Nabi, sabare ora ditiru, sabare Kanjeng Nabi. Dilara-lara orang bales ora ditiru, kita karepe kepengine bales. Ini. Suatu ketika Kanjeng Nabi khutbah, wonten sahabat asmanipun Abu Rifa'ah. Niku sahabat nalika posisi Kanjeng Nabi khutbah, sahabat Abu Rifa'ah niku esi waktu semono awam, esi anyaran, derek Nabi nembe, niku urung ngerti aturan ngacung tangan. Posisine
interupsi dawuh Nabi. Nabi posisine khutbah. Sahabat Abu Rifa'ah mengacungkan jari tangan. Jeng Nabi, sekedap kula badhe nyuwun pirsa. Jeng Nabi wonten sahabat acung jari, acung tangan kepengin takon hukum seputar dawuh Nabi. Ditakone hukumnya apa baik? Jeng Nabi kemudian mendel mandap ngurusi tiang niku. Berarti napa? Khotbah dipunggel, khotbah mandek sedela dalam rangka kepengin jawab pertanyaan tiang. Itu hanya dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Lah nek teng khotib kemucing mboten angsal. Mandek khotbahe omong. Mandek khotbahe medang. Kan mboten angsal. Dan itu hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Dipunggel sekedap khotbahe nggo ngurus tiyang lagi takon hukum. Artinya nopo? Wong siji ngaji mawon Kanjeng Nabi tetep ngopeni. Lah kula jenengan kadang kala mulang nek ora akeh wegah mulang. Nek ora digawe panggung wegah mulang. Nek sone ora sing menggelegar gentawang mungkak nggih Mas. Nah, niku pripun maksudnya? Tiang setunggal mawon padahal liyane pirang-pirang tapi wong siji takon hukum tetep diwangsuli dengan indah padahal posisine lagi khutbah dan itu hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Khotib teng kemocing aja tiru-tiru napa lagi khutbah jawab pertanyaane wong. Waduh jan nyata Pak, nyata nih. Ya Allah, kayak ngerana goreng-gorengan ya enak ibaknya. Karepe nurut-nurut Bu, iya jan ora apa-apa. Ya goreng-gorengan gedang apa goreng-gorengan balok? Ya Mas. Nggih, wong ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki. Dadi kula jenengan aja mung seneng tiru enake tok. Jeng Nabi sabar, ya sabare ditiru. Jeng Nabi gedekna welas asih ditiru. Jeng Nabi kagungan utang iya, tapi jeng Nabi juga cepat-cepat ngelunasi utang iya niku juga kudu ditiru. Aja mung dipilih-pilih sing enak-enak kita nisbatkan aku niru Kanjeng Nabi, ora kabeh. Kanjeng Nabi niku khairul bashar, saking bagusnya mbah Kanjeng Nabi laler, lemut, apa maning Mas? Ureng-ureng niku ora wani mencelok teng tubuh Nabi, ora wani mencelok teng gelas unjukane Kanjeng Nabi. Laler bae paham mana unjukan Nabi, laler ora wani mencelok. Laler niku lho, gawa kuman. Karena kula jenengan kados gula Pak Lurah mboten Nabi, ya wajar gawe kopi klundang-klundang 2 jam ditinggal lunga ora ditutupi, ditiliki ana ceceke. Ora terima lembut, ora terima laler cecek mlebu gelas. Niku. Laler mawon ora wani mencelok. Lemut, urung-ureng, laron niku ora wani mencelok teng tubuh Nabi daharane Kanjeng Nabi. Niku mbah Kanjeng Nabi. Mulane julukan Nabi satu khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Nomor loro. Julukan Nabi niku Mas pengantin, julukannya adalah basyiron. Napa Bu? Basyiron niku napa? Basyiron niku nggawa kabar bunga, membawa kabar gembira. Sapa bae ketemu Nabi ora pandang derajate apa. Wong alim ketemu Nabi wonge bombong. Wong urung ngalim, urung pinter, esi awam ketemu Nabi tidak merasa direndahkan. Wong sugih ketemu Nabi bahagia. Wong miskin ketemu Nabi tetap sukacita, orang merasa dihinakan. Jeng Nabi ini ditamoni tiang. Jeng Nabi ditamoni tiang, kemudian tiang niku kondur, jeng Nabi niku nderekaken kondure minimal sampai depan pintu. Mengetutkan apa Mas? Mengetut nak mengintili ya. Mengintili mengikuti ya Mas,
mengikuti nderekaken saking wingking tiang niku medal saking dalem. Mbah Kanjeng Nabi niku nderekaken kondure minimal ditutkan nggih diderekaken sampai pintu nganti lawange minimal sampai teras niku minimal ngoten niku Kanjeng Nabi. Lah kula jenengan pripun Bu? Kadang kala pilih-pilih nggih. Ngertamune nggawa berkat ditutna tekan gini gede. Ya, tapi nek tamune nagih utang ditutup lawange ngoten nggih. Nah, niku kita sok pilih. Lah niku Kanjeng Nabi mboten. Wonten sahabat bodoh miskin tapi duwe mental siji. Mentale napa? Seneng banget karo Kanjeng Nabi. Duit ora duwe, banda ora duwe, ilmu ora duwe, tapi duwene siji. Seneng banget karo Nabi, saking senenge sowan karo Nabi mesti nggawa jajan. Saking senenge. Tapi kan ora ada duit, iya. Tapi nek sowan nggawa jajan. Anu kepriwe Mas kaya niki? Sahabat niku sowan mesti nggawa jajan, tapi wonge ora ada duit. Tapi usahane sowan gawa jajan, diusahakan sowan gawa jajan, ora ketang gedang, seepek, ora ketang wong jaman semono ya madu, roti, kurma, kacang, mesti gawa. Tapi begitu Jeng Nabi dahar jajan niku didahar sareng, Jeng Nabi ditemoni bakul warung. Kenapa? Saben jajan sing digawa mesti utang. Mengko sing kon bayar Kanjeng Nabi. Jeng Nabi mboten jengkel, Jeng Nabi mboten gelak, Jeng Nabi tetep ngomong sahabat niku. Tiang niku mabok tang samping Nabi, ora gelem mabok nang perapatan, mabok nang samping Nabi, tapi karo Kanjeng Nabi tetep dihukum. Hukum tetep dihukum, tapi kecintaanmu tetep cinta. Salah tetap dihukum, tapi yang namanya cinta karo Kanjeng Nabi ndak bisa hilang gara-gara kemaksiatan. Maksiat tetap salah dihukum. Mulane tiang niku tetap mabok, bermabok disabet oleh Nabi dan sebagai hukuman kadang ping 70, kadang ping 80, kadang ping 100. Memang wis masyaallah, tapi seneng banget karo Kanjeng Nabi. Kue bae Jeng Nabi mboten jengkel, panganan wis didahar sing mesti wis didahar dimaem bareng sisan, mengko bakul warunge nagih teng Kanjeng Nabi ya tetep dibayar teng Kanjeng Nabi. Masyaallah niki wong bodoh ketemu Nabi tetep tidak direndahkan. Wong pinter ketemu Nabi seneng. Wong awam ketemu Nabi bunga. Bahkan wonten suku asmanipun Badui, mboten Badui beda niki. Kan wonten Badui, bener Mas? Jawa Barat nggih? Banten nggih? Nah. Suku seapapun Indonesia tetap ada peradabannya. Walaupun mungkin orang kayak kita kemajuannya, tapi tetap tata keramane wonten. Suku pedalaman tetap menjunjung tata krama. Tegese nek ora diusik ya ora bakal kesukan kaya niku. Nek ora disiti ora bakal disiti gampangane kaya niku. Tetap ada tata krama. Tapi niki Arab Badui tata krama ora duwe, ilmu ya urung ana, teka kundruk lugu polos. Teka teng masjid Nabi, teka ngapunten langsung nguyuh. Langsung pipis. Tur niki wong lugu polos urung ngerti apa-apa, unggah guru ngerti, ngapunten langsung pipis di tempat. Masjid orang nang toilet, masjid. Jero masjid. Sahabat sing weruh ya gelang nggih. Masjid kanggo pipis. Masjid tempat salat, tempat sujud nggo pipis, langsung kepengin nyekel, kepengin ngantemi. Kepengin ngepruki. Ngene nggih. Kepengin ngepruk. Sembrana masjid nggo pipis kurang ajar kaya niku sahabat. Jeng Nabi dawuh, Mas aja men ben. Men kon rampung disit, mengko nek dipimpet lara.
Malah Kanjeng Nabi kaya niku. Ben kon rampung ditelasna dihabiskan dulu, rampung disi dirampungna, mergane nek dipimpat nggih Mas. Kan larang nggih. Magel sih ya. Lagi kepenak-kepenak dipimpat tuh. Niku lara. Kanjeng Nabi ndika kaya niku, aja ben kon rampung, kon selesai dingin lek pipis, mengko nek wis rampung digandani alon-alon. Kue bae bareng kaya niku, Kanjeng Nabi orang menghukum tiang niku. Nih kita kan kenapa menghukum? Hukumnya kepriwe? Pipis sembarangan, rezeki dewek, ora rezeki tempilingi. Kan kaya niku. Kita Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi malah perintah mantune. Ali tolong aku jukotna ember banyu sak ember tulung kae diko seki. Malah perintah mantune kon ngoseki ora nek ulun jenengan karepe balas dendam. Kowe sing nguyuh sembarangan rezeki. Nah. Gelem ora gelem rezeki, ora rezeki jagal tembilingi iki Mas. Jagal cancang kono wit gedang. Kaya niku kita Kanjeng Nabi mboten. Mulane Kanjeng Nabi niku mboten bisa dipikir logika kula jenengan. Mergane mboten dugi. Mulane satu, Kanjeng Nabi niku julukane khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Nomor dua, basyiron, gawa kabar bunga. Siapapun ketemu Nabi bunga. Sapa bae ora pandang suku derajat pangkate, ketemu Nabi rasane bombong. Cara kemojing nek lagi ketemu penganten. Bombong. Mulane penganten nek jejer penganten. Wah, gendingnya disetel nang son apa Mas? Lara semoyo pelok barang. Pas sungkeman lara nangis, selendro menyura. Misalnya sungkeman pada tetangisan. Mun penasaran, pengantin nek sungkeman mesti nangis. Nyung takon karo sing wis padha nglakoni. Dah, mulane ketemu karo Pak Lurah aja kurung perubahan iki, Pak. Lu coba-coba. Iya. Jare 6 tahun wis keliwat tapi nyatane seperene ya ki jomblo bae. Men ora apa-apa. Aja Mas. Tak tidoki Mas. Wong wadon ya Mas. Aja ngomong sapa-sapa. Wong wadon. Kene kula mengkutip kalimat Quran kan wonten kalimat wa kanal insanu aksara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senenge bantah. Niki saged Mas Ali Sastra mengkaji hal ini. Kula mengkutip teng kitab Al Mamlakatul Insaniyah, psikologi manusia. Jadi Mbak Juan atau perempuan teng kemojing ke mengko sifatnya kayak apa? Itu bisa dilihat dari bentuk tubuh namanya firosat. Mbah Ibnu Arabi, ulama saking Spanyol, saking pundi? Spanyol niku mbangkal ngulon. Mbah Ibnu Arabi niku dawuh ngaten. Endi ana wong wadon iki Mas Ali. Wong wadon gulune cendhek, kulite kandel. Iki Mas. Wong wadon usah dimek gulune, Bu. Gulune cendhek, kulite kandel. Niku Mbah Ibnu Arabi le ngendika, wong wadon gulu cendhek kulit kandel. Biasane uwonge kuwe ngeyelan tur dikandani ora mudrengan. Timeke mengko nek pada Bali. Apa ya gue. Lah terus malih kayak ketone Mbak apa? Juan ki ketone ora kaya niku. Di sawang kan wajahnya mungil. Ya ora kandel. Niki Mas Ali. Wong wadon ki mungkin Mbak Juan mungkin bisa jadi. Wong wadon mripat sipit, alis nanggal sepisan, irung bangir, lambe tipis, janggut lancip. Ki biasane wonge galake pol-polan. Ya? Mripat sipit, alis nanggal sepisan, irung bangir, lambe tipis, janggut lancip. Napa? Galake luar biasa. Tapi penting bojo galak penting. Bojo galak penting. Karena rata-rata
wali-wali niku dadi wali gara-gara ngadepi sabar ngadepi bojo galak. Mbah Ar-Rifai niki kelasnya ulama wali kaya dene Mbah Abdul Qadir Jilani, Qadiriyah, Mbah Bahauddin An-Naksabandiyah, Mbah Abdullah Sattar Satoriyah. Niki wonten ulama kelas kakap wali asmanipun Mbah Rifai. Sinten Bu? Niki pelajaran kagem Mas Ali dan saya juga besok-besok kayak Pak Lurah. Niki kula mboten mulang niki ngaji bareng ngeten nggih. Mboten mulang ngaji bareng. Mbah Rifai niku wonten tiyang tanggane ngimpi Mbah Rifai kumpul teng swarga padahal dereng sedo. Wis nang swarga. Lho, wis ancik-ancik swarga. Akhirnya barang bungo, barang tangi ngesuke kepengin sowan. Begitu tiang niku kepengin sowan teng pondok Mbah Rifai, kaget. Kagetnya kenang apa? Bunyai Rifai, garwane Mbah Rifai. Niku semangat banget ngapa? Ngepruki bojone karo alat-alat pedangan, alat-alat dapur. Panci, wajah, ketel, nggih. Ireng kabeh wong urung ana kompor gas apa maning induksi. Pawon. Ireng kabeh. Ireng blontreng kabeh. Kena silit panci, silit wajah, areng ireng kabeh. Klambi ireng kabeh nganti sing nyawang ora tegel. Tanggane krungu ngerti weruh ngomong karo santri. Mas, kandhane. Ngopo Pak? Sampeyan dadi santrine Mbah Rifai kepriwe? Lah kepripun? Kiaimu dikepruki. Sampeyan meneng bae. Kae ditulungi, melas. Ya niku sing nyawang ora tegel nganti. Akhire santrine matur, "Pak, napa? Sampeyan ngerti apa ora kenang apa Mbah Rifai sabar, santri pada mendel mawon, kenging napa? Ngertos mboten?" Lah nang apa? Mbah Rifai kali bunyai kawite nikah ki mahari urung dibayar. Kawite nikah mahari urung dibayar. Mulane Mbah Rifai ya sabar, tur sadar, tur sabar. Akhirnya kaya niku, kaya ceritane nggih. Ya wis, dilalat yang niku sugih, duwe banda kepengin nyaur utangna kan nggih. Pengen nyaur utangna mahar yang belum terbayar. Nggawa banda, nggawa dirham pirang-pirang, matur sowan Mbah Yai tulung nggih mripat kula mboten tegel niki monggo niki tulung jenengan bayaraken mahare dateng bunyai. Mbah Yai Rifai dawuh, "Mas, aku ngerti sampeyan kuwi mau wingi mesti ngimpi ketemu aku nang swarga. Gua kok ngertos Mbah Yai, kowe ngerti ora bisane aku mlebu swarga kepenak gara-gara apa? Gara-gara napa? Gara-gara aku sabar ngadepi amukane sing wadon." Tapi ini kira rada angel nggih Pak Lurah. Rada angel nggih Mas. Angel banget. Nah, lah kita bisa sabar-sabar. Swarga niku kanggo wong sapa bae. Swarga niku kanggo siapapun. Swarga mlebu sih gara-gara apa Mas? Gara-gara diridani karo Gusti Allah. Gara-gara diridani ngadapi wong tua angel sabar angsal ridane. Bojo wadon ora sembarangan metu-metu saka ngomah wajib pamit sing lanang rida mlebu swarga. Rida. Mulane Mbak Juan aja nalikane perawan digawa-gawa. Maksudnya kepriwe? Metu las-los. Bareng duwe bojo arep mangkat senam pamit. Aja nganti sing lanang nembe balik kang sawah balik kang kebon sing wadon jengkang-jengking jelun pledang-pleding nang arep balik desa. Mulane lurahe seneng banget. Niku Masya Allah sing lanang gelak. Sing jenenge geraba pating jrengkanang wedang langka babar belas. Geraba pating jelegudag ya Pak. Sing wat undangan PD-nya jentrat-jentrit tamer bokong.
senam niku termasuk golongan wong wadon sing dibendune wong lanang. Wong wadon kok dibenduni bojo lanang gara-gara wong wadon nglanggar syariat, salat jenggang-jengking pledang-pleding kaya ngapa, wiridan ngantek lambene jedir kaya ngapa, aja arep ditambah. Kenapa? Ora nambah ridane bojo lanang. Mbak Juan wis dadi bojo wong wadon kok nglakoni 4 perkara nang kemojing. Siji, salat khamsaha, 5 waktune apik. Loro, wa sommat syahroha, puasa Ramadane bagus, anak utang yadi. Telu, wa ato'at zaujaha, taat karo bojo, wis dadi bojo taat karo sing lanang. Apa mestine selama tidak maksiat istri wajib taat. Sing nomor 4, wa afidhat farjaha, wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakase dirumati aja diler senggon-enggon. Apa maning disewak-sewakna ya. Lah niki wong wadon nang kemojing 5 wektune apik, puasa Ramadane sae, karo wong lanang gemati sabar apa sing dadi mestine, taat sing apa dadi mestine. Nomor 4, ngreksa kehormatane, aurate, kemaluane direksa apik. Wong wadon kaya niku mati ngledak sewaya-waya mlebu swarga lewat pintu mana saja. Allahumma. Lah 4 perkaramu berarti gara-gara apa pu? Angsal ridane wong lanang, angsal ridane Gusti Allah. Mulane wong niku aja kegagan. Kita mlebu swarga ya gara-gara ridane Gusti Allah. Pedagang-pedagang sing sae ben angsal ridane Allah. Pengusaha sing bagus ben angsal ridane Gusti Allah. Mubalik sing apik ben angsal ridane Gusti Allah. Apapun itu pekerjaan kita dilakoni kanthi angsal ridane Gusti Allah. Amin Allahumma ya robbal. Nggih nggih. Nomor 1 khairul bashar, nomor 2 basyiron, gawa kabar bunga, gawa kabar gembira. Niku sifat Kanjeng Nabi alon-alon kita derekaken, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Basyiran, mubasyiran sing gawa kabar gembira. Kepada siapapun Kanjeng Nabi tidak pernah ndamel kuciwa, ora tau gawe lara ati. Bahkan ana wong aweh anggur kecute malaihim waladdolim. Anggur tiang sahabat panen anggur nang ngarep omah. Saben-saben panen ora dadi gagal. Delala kok capa saking bombong ya. Panen dadi sowanaken teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sepiring gede. Monggo Kanjeng Nabi niki cicipin niki anggure kula sing dadosan bunga banget gula. Mangga niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyicip-icip didahar. Kanjeng Nabi senyum bahagia menikmati anggur. Terus mali-mali Kanjeng Nabi didahar mali. Sahabat nang pinggire ora ditawani, mangan lember be ora tawa-tawa. Mangan lontrong ora tawa, arem-arem ora tawa-tawa. Kowe mangan kacang ora tawa-tawa. Lentem ya karo tutupan son iki biasa niku. Biasa. Ora tawa-tawa. Monggo dilanjut kula mboten nyindir mboten wong nang ngarep mripat disindir ya. Wong nang mripat ya ora nyindir ngomong sidane. Lah, nggih wong kula ora ana lemper ora ana apa-apa. Ora ditawani belas ya Mas ya. Ya basa-basi kek ya. Monggo Mas. Lah. Ngeten nggih Mas. Masyaallah. Niki ora tawa-tawa. Padahal Kanjeng Nabi setiap dahar apapun mesti nek wonten kanca sebelah tawa. Ora ketang tawa-tawa. Ora ketang tawa. Mas monggo walaupun ya basa-basi Mas ya. Tapi kan setidaknya tawa niku kesunahan, Mbak. Nawani walaupun kadang-kadang kita tawa-tawa mung niate tawa tapi malah temenanan medu mangan ya. Ya, niate tawa-tawa men ora pangan dewek. Lah, kemudian sahabat niku rampung nggih, rampung tiang niku nggawa
piring kosong, kondur, wah dengklek-dengklek sing sultan apa sing ora saking senenge. Wah Kanjeng Nabi seneng anggurku bombong banget, seneng banget kondur karo nyanyi-nyanyi napa syair-syair niku. Seneng banget walah. Akhire sahabat takon, Kanjeng Nabi, jenengan kok beda karo padatan. Nang apa? Saben-saben daren jenengan mesti tawa-tawa teng pinggir, ora kudu aweh minimal tawa-tawa kaya niku. Akhire napa Kanjeng Nabi dawuh, Mas, Kang, Cung, kowe ngerti kenapa aku ora tawa? Apa maning awe nggo sampean? Kenapa? Kayak anggure kecute pol-polan. Lho kok jenengan? Lah iya, aku kuatir mengko sampean melu mangan menunjukkan ekspresi sing ora baik, wajah ekspresi sing ora seneng, akhire gawe sing awe anggur lara ati. Ora sida bombong. Aku kuatir, udu ora kepengin awe, Mas. Udah kepengen ora, ya mungkin segane mandan atos lonrongnya dadi ora tawa-tawa. Ya kita husnudzon. Ya Mas. Tawa-tawa karo tukang son sampean boy. Monggo Mas niki lontong ya. Lah akhirnya niku bisa nenjeng Nabi mboten tawa kuatir. Sahabat melu maem tidak bisa membendung ekspresi kecuteng anggur. Wong lagi seneng panen, lagi seneng-senenge panen nggih. Lagi seneng, berarti sebegitunya Kanjeng Nabi njagane rasane uwong. Ngoten, nganti dipelalai mangan kecute anggur dipangan piyambak ben wonge tetep bombong, sahabat tetep bombong, Kanjeng Nabi rela menikmati anggur kecut, anggur sepet didahar piyambak mung daya-daya njagani rasa. Sahabat tidak menunjukkan ekspresi kecut banget kan akhirnya ora sida bombong. Akhirnya napa kondur bau bombong bunga. Nah, mulane basyiron napa? Basyiron gawa kabar bunga. Muga-muga Bu Sukira sowan kula ngriki mboten saged kula matur kathah sing kados nika-nika. Setidaknya kula sowan mawon dugi mriki nderek selawatan kali jenengan dadi bombonge masyarakat Kemojing kali Pak Lurah. Amin Allahumma. Wong salah ya akeh salah, akeh luput. Setidaknya berusaha kita kumpul-kumpul ngatos niki nyenengna Mbah Saiin ning alam barzah, ning alam kubur nggih. Niki dereng tutup. Ini kita sih alam penantian lagi pada njaluk kirim donga saka anak-anak sing mriko saged mrisani mriki, lah mriki sing kepalang mboten saged mrisani mriko. Kenapa kita nang kuburan ora krungu gembore wong sing nang jero kubur? Mergane kuping kula jenengan pada ketutupan corona. Ketutupan corona. Kenapa meripat kita tidak bisa melihat yang di sana-sana alam lain? Karena meripat kulon jenengan pada ketutupan cicilan mekar. Tadi wis ketutupan kabeh. Wis itulah kulon jenengan mboten saged wusul karo Gusti Allah. Nggih niki ngapunten niki kula nadar sekedap niki nglubar nadar mangke selawatan nadane diparingi nada dicocokaken kali tutuke gula. Sholli duran ora dur ya kena tapi ora apa-apa. Ibu Sukira kepareng pinarak nginggil niki nglebar luar nadarin nggih, nglebar luar nadaripun mboten sih nadar kepenginan dinyatakna saking almarhum Bapak Saiin almarhum. Ngaten niki pinarak rini Bu, pinarak rini sekedap nggih syarat ngaten niki nggih syarat dipirsani kali almarhum Mbah Saiin. Sak menika nginggil. Kali pangantene dong. Mbok darani panganten lanange gula kan repot. Mriki Mas Ali, kula sering teng Wonogiri, kula sering. Utang mekar. Nginggil mawon. Nah, nggih. Nginggil Bu anu berdiri cumeneng. Nah, niki mangke kepripun? Niki mangke disebrak pokoke usahakan pedhot niki nggih nanti tugel setinggi syarat penting tugel asal pedhot mawon setunggal riyen mboten napa-napa kali-kali ngoten niki kok dikancani napa mboten pun nggih bismillahirrahmanirrahim niki kula nglarapaken dadi talang ngatur Ibu Sukira mula nganti dilakoni tetangisan
Tetangisan iki Bu Sukira. Ora bae Mas Ulen. Butuh gede gula. Ya niku. Bulan ini kan niki hari kedua nggih. Wingi ijabe wingi acara niki kantun niki. Nah, karena wektale seniki. Nggih, wontene seniki. Mila ngapunten niki kula setidakipun sambutanipun nderek Mbah Kanjeng Nabi Basyiron nggawa kabar bunga insya Allah katuran keluarga besar Bopo Sayin almarhum kalian Ibu Sukira rikala semanten nalikane gerah Ibu Bopo Sayin niku kemecap kagungan ngendika pangandikan ke ibune sing kemecap kali bapak kapanane lagi nonton YouTube gula nggih wus tontonane setan kepeng pas nyawang gula kayak kepengin ngundang Mas Ulin apa Bung kayaknya niku nggih napa ibune sing ngendika piyambak akhire ditawani arep ngundang siki napa Pak ben dibombongna ora ngesuk bae nalikane juan nikah kaya niku nggih Bu nah niku seorang ngesuk bae nalikane juan nikah karena anak wadon gue anak bapak saya ulangi anak wadon niku putrane bapak anak-anak lanang putrane ibu ini mulane saking sayangnya Pak Sayin karo anak wadon karena anak wadon niku anak bapak anak wadon niku putrane bapak nanti anak bocah ki anake nyong bandel teman ya Mas Ulin dipuasani Bu anak lanang Pak wadon lanang ya ibune sing temandang puasane anak lanang lah nek sing anak wadon sing angel ya ramane nek gelem ramane be angel ya ramane be angel pun boten apa-apa lah niki Pak Sayin dawe kaya niku ibune pun nawani Ibu Sukira Pak ngundang siki bae Pak secepete ora Bu ngenjang mawon nalikane nak juan nikah Rabi garwa lah kersane Allah langkung sayang Pak Sayin nggih Allah langkung tresna Pak Sayin dipundhut kali Allah lah kemudian pun diparingi lintu pun diparingi jodoh rupane Mas Ali Sastra mulane Mas Ali Pak Sayin orang nuntut jenengan anakku kudu umah gede orang nuntut anakku madange kudu terpenuhi segala-galane 4 sehat 7 sempurna anakku kudu anak MBG makanan bergizi anakku kudu ini enggak Pak Sayin tang alam barzah tuntutannya ora kaya niku tuntutannya setunggal nak Ali aku wis kondur kasedan jati anakku tek pasrahna anakku tek pasrahna karo sampai anak Ali perlune tulung ditutugna le bapak nggulawen rah anak wadon anak war tinggonan nang gunung terserah nang pinggir segara terserah umah nang di terserah madange sepira-sepira terserah tumpakane apa terserah sing penting siji tutugna siji perkara agamane loro perkara akhlake diaturna ben anak wadon karo aku Pak Sayin bisa bebarengan manjing nang swargane Gusti Allah niku tuntutane wong tua niki insyaallah barokah cekeli kaya niku Mas Ali mengko perkara dunya nututi dengan sendirinya amin Allahumma kenapa wong tua ngridani lah niki nggih mau apapun engko wong tua aweh rida perkara banda perkara apa fasilitas dunia dicukupi karo Gusti Allah syarat siji nyuwun karo Gusti Allah nomor loro ngusahani diusahani japa serana tapa japan dongan serana usaha tapa direwangi karo tirakat riyadhah wong sing siki pada dadi kaji bandane miliaran biyen rekasane ya kaya ngapa siki-siki baik kita menilai wong kepenak ya apa kepenak ya siki biyen kaya ngapa rekasane adol kangkung jamu diteriterna saben pasar dan sebagainya lah mila sedaya karena napa japa serana tapa japan donga sing duwe suki niku pangeran sing duwe banda pangeran njaluk karo Gusti Allah nomor loro usaha pangeran ya gampil ngono dunya nggo kowe kabeh menungsa silakan digolek dengan cara Anda terserah serana nomor 3 tapa njaluk ning rada meksa karo Gusti Allah tirakat riyadhah mila wonten mriki syaratipun kupat niki Pak Sayin almarhum kali Bu Sukira lagi ngaku lepat karo Gusti Allah
gawene saka janur jaa nurun jaa apa sing tekak nur pepadang cahayane Allah pun kelakon kala wingi dijabaken pepadange Allah dugi nur Allah dugi rupane mas adu-adu saka Wonogiri adu-adu saking Wonogiri diparingi hiburan kali Allah rupane mas bojo kali mbak bojo nomor kalih rupane arta receh duit wujude nopo wong utang kudu nyaur wong nyili kudu balekaken ayat sing paling akeh nang Quran niku suratul Baqarah ayat 282 ayat 282 suratul Baqarah ayat ke 282 niku banget dawa ayat terpanjang ting Quran niku suratul Baqarah ayat 282 ayat ke 282 cerita tentang apa jajal ayat dawane semono cerita tentang utang ini Pak cerita tentang utang mangke jenengan kondur buka Quran suratul Baqarah ayat ke 282 niku selembar dewek cerita tentang utang wong saking pentingnya perkara utang dieling-eling ora ditagih nang dunya ditagih nang alam kubur nggih Bu nggih bulan ini nggih dilepas dulu perkara sing ngel-ngeli wong utang kudu nyaur arto receh wong nyili kudu balekaken utange banda saur banda utang omong saure kenyataan kasunyatan sing nomor 3 rupane napa beras kuning beras niku beraksin bi kelawan raksin sirah kula jenengan wonten sekawan rupa siji mripat loro irung mripat irung tutuk uwing kabeh niki sedaya nggo maca apa? Nggo maca tanda-tanda kudroh kuasane Gusti Allah. Weruh bledek, weruh barang sing gumuni subhanallah, masya Allah, kaget, astagfirullah. Mripat weruh tutuk disampaikan kalimat-kalimat Gusti Allah. Kuping krungu tutuk menyampaikan kalimat Gusti Allah. Allahumma niku nggih nek kepaduk astagfirullah. Apa-apa nek kepaduk biasanya? Kepaduk kucing ya niki terus menali pun nggih arta receh wonten kupat ngaku lepat wonten janur jaan nurun wonten biroksin beras kuning qanaah nrimo pandume Gusti Allah lah kabeh mau niki sebagai wujud simbol kula jenengan nyekseni napa dados kekarepanipun almarhum Bapak Sain ingkang kepengker sampun kula aturaken wau kapan Pak napa seniki mawon ora Bu ngesuk bae nalikane anakku wadon nikah lah seniki kala wingi sampun kelampa dinten niki pengaosanipun sampun kelampa ngundang kula pun mujud kula diparingi kali Allah sehat sempat saged dugi mriki nggih alhamdulillah muga-muga sami-sami bombongipun Ibu Sukira sami bombonge pangantene ya bombong sing wadon cepet meteng lho ora putusi kepriwe nggih kepengin putu sing pripun Mbak putu sing pada soleh-soleh dongak-dongak na wong tua kaya niku lah ya Pak Mujono ya kepengin momong putu Bu Sukira kepengin momong putu momong mantu ngemban putu ngeten nggih momong mantu ngemban putu kenapa momong mantu ya anaknya dewek mertua ya wong tuane dewek begitu kira-kira lah nggih Bu nggih, pun bismillahirrahmanirrahim. Niki ditarik kali Mbak. Mbok sing penting pedhot asal mriki kali mriki. Mangke pas kula takbir mangke aja kemrongso. Seneng ora sabaran. Mangke pas kula takbir dipedhot mawon mangke. Nggih, niki diasta mawon. Mangke pas kula takbir jenengan sarong-sarong di kali-kali setunggal serin mboten napa-napa nggih syarat penting pedhot pun lubar ngoten nggih maksudnya simbolnya kaya niku disekseni nggih Bu nggih bismillahirrahmanirrahim nating sun lubar luarina dari pun Bapak saya almarhum kali Ibu Sukirah ingkang sampun ka aturaken kali wau pun ka ucap sewau pun kula aturaken siksinesenan jagat bumi lintang saisinipun masyarakat Kemojing ingkang hamba reksa wonten Kemojing kecamatan Binangun Nyi Semara Bumi Ki Semara Bumi ingkang hanyekseni para rawuh Bapak Ibu keparang sama rawuh sedaya ngeseni nadar luar nadaripun Bapak almarhum Sain kalian Ibu Sukira memolo rubedo alaili kegawa banyu mili awang wong kegawa barat agung langgeng-langgeng selamet wilujeng berkah waluya saking kersaning Allah
saking kersaning Allah, saking kersaning Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana kitung remaksa ing wengi tegang ayo luput ing lelara luput bilahi kabeh jim setan tatan purun paneluhan tan ana wandi miwa penggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling ato tan cedak mring maming tujuh guna pansirna sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Surabaya putih ingkang kumambangan ing tengahing segara sakamu barang sirna tending gumbala geni sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad neting sung luar-luarin nadaripun Ibu Sukira sakeluarga khususipun almarhum Bapak Saidin memolo rupitipun nang jabang bayi Sukerto memolo Ibu Sukira sakeluarga saputra waya sauduriah memolo rupito sedaya ingkang ndamel ribet lan ngeridu datang keluarga besar Ibu Sukira sumingkira kabeh sedaya memolo rupito fitnah huru-hara malapetaka sambikala anane kari slamete mulyane bejane bahagiane sri rezeki bahagia mulia wilujeng slamet saking kersaning Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar monggo niki sebar niki pan gitu nah nggih sebar mriku niki sound system disebar mau niki niki piringnya mau diantemaken niki ya sing ora tawa-tawa nggih Mas masyaallah nggih setanten mawon kalimbane saged Mbak ya mau disiram-siram bon nggih ampun Ibu matur nuwun Ibu nggih Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran pinarak malih sampun kelambah. Nggih pangapunten ingkang kathah. Oh saged selawatan siap. Siap. Nggih Mas, mau siap. Lah kok pene dada gerager. Tawa-tawa Mas, tenang bae, sama tak jatah degan Mas. Tawa-tawa Mas. Paron-paron tawa-tawa ora paron-paron. Nggih Mas. Tak jatah Mas, mumpun niku. Ngapunten nggih. Kula ngaji niku mboten angel-angel, kopi segelas beres. Syukur-syukur ana gedang goreng nggih Mas. Syukur-syukur. Ora yang tak mampir kroya ya kan. Nah, tenang bae. Nadane berapa Mas? Ayo Ibu Sukira ngerjakan sholawatan bareng-bareng. صلي وسلم دائما على محمد صلي وسلم دائما على محمد ولا آلي ولا أصحابي من قد وهدى والآلي ولا أصحابي من قد وهدى sareng mangga sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما
sembahyang iman temen wong sugih ora sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman صحابي من قد وهدى والآل والأصحاب بمن قد وهدى Iman temen wong bagus ora sembahyang Iman temen wong bagus ora sembahyang Nabiullah Yusuf bagus ya sembahyang Nabiullah Yusuf bagus ya sembahyang Sholli wa sallim daiman ala صحابي من قد وهدى والآل والأصحاب بمن قد وهدى becik-becik ketitik anak wadon resik-resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi punyai becik-becik ketitik anak wadon resik-resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman صحابي محمد besok gede dadi wong agung anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung besok gede sugih ngilmu dadi wong sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman ala wali wala sahabi lir ilir
tandure poso milik tak ijo raya-raya tak senggo penganten tak senggo bocangon bocangon penekno blimbing kuwe lunyu-lunyu penekno kanggo besok tata-tira kanggo besok tata-tira tata-tira rembolane mumpung jembar kalanane ya soraan raya salatullah salamullah ala qaha Aduhai senangnya Mas pengantin baru sing kesel sing rewang itu ya. Kan aja niku jajal Mas kayak apa disenggaki iya Mas langsung mau duhai senangnya pengantin baru Sing kesel sing rewang duduk bersanding bersendau gurau sing kurang bener aduhai senangnya pengantin baru Sing kesel sing rewang duduk bersanding bersendau gurau bagai sang raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru ya Rasul salamun alaik aduhai senangnya Duduk bersanding bersandar gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Allahumma shalli ala Muhammad makam temen ya rime ya Allahumma shalli ala Muhammad. Mas Ali, Mbak Juan niki kula mengutip dawuh Kanjeng Nabi. Kula nyong cara nyong ya Mas, nyong ya, belajar ngapak ya. Wonogiri. Berarti nek cara kene ya Wanagiri. Ya Wonogiri Wanagiri.
Purwokerto, Purwakerta iki Mas. Purwakerta. Arbaun min sa'adatil mar'i. Saya Nyong jenengan Rika ya Mas kabeh kemojing kepengin uripe bahagia ora sapa ora sapa bae semua kita lah Kanjeng Nabi memberikan jalan pripun Kanjeng Nabi ben kita uripe bahagia aja ngaku bahagia nek kurung duwe patang perkara minimal ngusahani patang perkara hidup ini ndak bisa sempurna ana bae kurangane siji antakuna zaujatuhu salihatan. Mas Ali kon padha duwe bojo. Kula kon duwe bojo. Wong lanang kon duwe bojo, bojo sing kepriwe? Bojo sing ayu. Sing kepriwe? Sing ayu. Mulane bapak-bapak sekirane bojone ora pate ayu pada ganti. Kaya niki aja asal dibalik napa meneng dituker pitik 5.000 nang kroya. Ayo niki nggih. Wong wadon sing ayu, wong lanang sing bagus. Kue dideleng aja mung fisik maksude ganti atau priye mau kalimat mau aja kemudian oh berarti wong kon pada pisan udu. Kaya niki maksude wong wadon sing ayu kowe kepriwe? Wong lanang sing ganteng kowe kepriwe? Saiki nek Mbak Juan weruh Mas Ali mung sekedar ganteng wajah sing jenenge wong lanang ganteng selalu berevolusi ana bae nggih Mas sing mon zaman nom tua zaman nom keton ireng ketara kaya todok menyanireng banget barang tuane dadi putih ya kan wonten nggih Mas contohnya aja dicontok-contok Mas senenge lah kaya niku Rika aja nih patokan ayu mung wajah Mbak Juan gawa duit 5 juta mangkat Purwokerto tolong yuk kita wajahe digawe kenapa skincare apa-apa dipoles mulane tukang son kadangkala sering ketipu Mas wong wadon ayu wajahe sikile ireng iya Mas ketipu ya. Iya Pak, aksi penipuan. Ya Allah. Dadi nek mung padokane wajah oke lah, siki nang kemojeng wong wadon wis cantik, putih, mripate sipit dan sebagainya mau diaturaken awake kebo meteng. Tapi wani karo wong tua, tapi gentak karo biyung, tapi diatur nang wong tua angel brol ilang ayune. Leres wajah wis ayu putih mempesona cetar membahana tapi karo bojo ngomong kasar karo bojo ngomong sikil papat ditok-tok nang kabeh brol akhirnya sing weruh ilfil ngertos ilfil Mas ilfil dene kaya temen nah brol langsung ilang ayu mulane wong wadon ayu kepriwe wong lanang bagus lah nek mung wajah ngapunten cantik itu relatif Mas Ali takoni Mas cara jenengan wong wadon ayu sing kepriwe ya kaya bojone Nyong mesti jawabane kaya gue kenapa sebelahe kon sebelahe jajal yo mengko arep 3 tahun yo kesuwen ya aduh repot ya cara 3 tahun kesuwen oke. Saiki Mas Ali takon, setiap laki-laki Pak Lurah sekalipun tangleti. Pak Lurah, wong wadon ayo kepriwe? Pak Lurah berpengalaman. Tapi Mas pengantin kan nembe, apalagi Nyong masih awam. 12 nih Pak Lurah. Pasti laki-laki punya kriteria masing-masing. Wong wadon ayo kaya kiye, sama ibu-ibu takoni demikian. Mbak Juan takoni pada baik. Mbak, wong lanang ganteng cara jenengan kepriwe? Yakin duwe jawaban masing-masing. Tapi nek wong lanang rata-rata sing kepriwe Mas sing ayu nah, ya. Tapi nek wong wadon beda-beda sing nom nggih sing kerudung coklat karo kidule sing ora paten nom ya ora aja ngomong tua mbok tersinggung ora paten nom wis tau nom
senior. Senior karo kidule malih niku suhu niku. Suhune. Lah, 3 orang itu ditanya yakin duwe jawaban dewek. Mbak, wong lanang ganteng cara jenengan piye? Ya sing gede dhuwur bisa. Berarti tukang son nggih. Gede dhuwur. Malih jejere malih ibune. Bu, cara jenengan wong lanang ganteng lho ya gede dhuwur ora penting, Mas. Sing penting kepriwe? Duite. Bisa jadi. Bisa jadi. Kidule malih ya ora duite sikine pelit ya pada baik. Lah kan nggih, Bu? Siki ngomong duit akeh wong pelit pada baik sing ngeloman karo wong wadon. Nah, bisa jadi. Itulah yang namanya ganteng niku relatif. Sami kali kula wong lanang Mas Ali wong lanang. Kula ditakoni Mas Ali takoni yakin. Walaupun jawabannya pada ayu, tapi kriterianya beda-beda. Ayu sing kepriwe? Beda-beda. Wong lanang ngarepe ayu, ayu sing kepriwe? Cara masulin priwe? Ya sing awake nawon kemit. Ana sing awake kebo meteng. Pernah. Gitar Spanyol. Wong nyung senenge bass betrok. Nah, lah kan yakin. Mulane nek kriteria ayu dilimpahkan ke menungsa ya ora ana rampunge kelakon dela-dela ganti. Mulane ayu menurute Allah sing kepripun. Nah, fasalihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon ayu kaya Mbak Juan, ibu-ibu mbak-mbak ting kemocing sedaya. Jenengan ayu kabeh menurute Allah. Mergane apa? Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Siji wong wadon sing ayu ciri-cirine kepriwe? Siji mempeng ibadahe, loro bekti karo bojo, nomor 3 reksa kehormatane. Nggih. Wong wadon ayu. Sikine wong patokane wajah. Lho, wong patokane wajah pirang tahun hilang Ibu. Lho Mbak Juan pengantin anyar. Umur pinten Mbak? 26. Kakak. Ini kula kan selawe, kakak. Mas Ali? Sami. Kowe Mas 26 bojo? Walah ya. Bojo ki kan syaratnya kalih nggih. Kali sinten nggih. Ndak sih kalau Mas Juan apa Mbak Juan karo Mas Ali. Mas, kenapa belum menikah? Oh, karena saya sering berjalan di belakang truk. Loh kenapa? Loh murid truk karena tulisan. Lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Iya, ini iku. Padune ya, padune. Lah ini. Siji antakuna zaujatuhu solihatan. Berarti berdua dulu menjadikan keluarga yang bahagia dulu. Aja nuntut liyane disit. Kita dulu dadi wong kepengin apa bahagia, ya ayo kita gawe keluarga sing sakinah mawaddah rahmah. Sakinah tenang. Mulane sikin kuwi artine peso. Mulane nek nang kemojeng ana pak sikin berarti pak peso. Pundi pak sikin? Pak sikin. Artine peso jenengan Pak. Sikin artine peso. Kenapa? Kenapa sikin artine peso? Kemudian dadi sakinah kepriwe? Hewan nek urung kenang peso biasanya si pecijilan. Nah, nggih. Hewan nek si urung kenang peso, urung disembelih, urung kenang peso, pecijilan. Tapi nek wis kenang peso, anteng. Mergane wis mati disembelih kenang peso. Sami, kula urung kenang peso, ya si muyag-muyag. Loh, ya keruannya berbojonya pada mujak-mujak ya akeh ya Mas. Tapi ya pancen masyaallah gede fitnah ya. Niki wong urung bojo kaya gula, kemudian randa, kemudian duda, perawan bujang niku gede fitnah. Kenapa? Urung tenang. Ya walaupun
bar bojo ya ora pati tenang tapi tetep luwih ora tenang, ora duwe pasangan. Lah kepriwe kuda? Nyapu dewek, ya. Ngumbahi dewek. Nguras bak kolam koi dewek. Turu dewek dilala duwe wayang nyong Mas. Kelon karo wayang. Wayang sekotak kelon ijen-ijen ya Mas. Lah niku. Ini nggih, Bu. Masyaallah. Wong urung kenang peso urung tenang. Sami Bu, tetap gede fitnah. Apapun itu. Wong lanang bujang perawan gede fitnah. Wong lanang wadon randa duda akeh fitnah. Mung tekan narik jimpitan darani dolan-dolani randane. Gede fitnah. Apapun itu. Kula urung tenang mergane si gede fitnah. Foto tok selfie tek dadi fitnah. Pacar apa Mas? Nah, ya Mas. Urung nek edit-editan. Saiki kan lagi model AI. Kula digawe foto karo sapa, digawe gambar apa ini itu. Kan? Hari ini teknologi masyaallah. AI. Masyaallah. Niki nggih AI lho, AI niku tulisannya nggih AI, niku. Siji andakuna zaujatuhu solihatan. Berdua dulu yang menjadikan keluarga bahagia. Aja nuntut liyane dhisik. Satu. Nomor dua. Auladuhu abroron, mencetak anak yang saleh-salihah. Setelah keluarga bahagia dulu, aja nganti anak dadi korban keegoisan orang tua. Lha niki. Lho, bocah-bocah sing pada nang pinggir dalan. Kula sering nggih manggil lare-lare teng jalan Pantura, Pemalang. Ngarep tol niku, exit tol Pemalang. Jam 2 esuk, jam 1 esuk bocah cekelane kentrung gitar cilik-cilik. Gawa bekas wadah jajan ngamen. Dia siapa? Mereka adalah calon orang hebat. Mung delala nasibe ora apik. Napa nasibe ora apik? Gara-gara keegoisan orang tua. Mereka adalah orang yang hebat dan mereka rindu karo wong tua. Rindu kebahagiaan orang tua. Tapi delala wong tuane egois. Mungkin nurut egois wong tua. Mulane kula matur dari awal jenengan dulu Mas karo Mbak ingkang dadosaken keluarga bahagia dulu nggo contoh anak-anak kan begitu. Wong tua kepenak anak melu kepenak. Wong tua kepenak anak melu kepenak. Nurunaken kepenake kanggo anak. Lho nggih. Nomor 2 anak. Nomor 3 hulatauhu sholihin. Sawise anak soleh, nomor 3 perkumpulane. Lingkungane. Kanca batire, lingkungan sing saleh salihah. Nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Kon padang golek rezeki syukur-syukur nang negarane dhewek. Misale Mas Ali arep kerja nang luar negeri kor dhewekan ya ora apa-apa sing gedhe hati-hati. Wong kula sering manggi TKI, TKW, cerita-cerita karo para TKI. Ya pada jawabannya gede godane. Lagi nang desa kaya godane apa mending nang kana. Arep enteng-enteng ya nang kana. Arep disiksa ya nang kana. Arep adus saka bojo ya nang kana. Tapi nek arep maring Jepang, Korea ya tulung bojone digawa. Mau ketemu nang kana ketemu Suneo apa sapa. Jepang sih. Ya Mas. Maksudnya nek nang keluarga anak apa-apa nang dalam negeri kepenak. Jakarta barang gawe ngumah, wong tua sakit ngumah. Nang Jakarta ora ketang ngepit sekalipun sepati-patine ngepit, bisa keburu. Tapi nek nang luar negeri ngurus paspor. Iya nek sepenton bisa balik. Kadang kalau 6 tahun nembe balik, 7 tahun nembe balik. Australia lebih niku maning angel maling go bolak balik. Wah nggih masyaallah angel. Mulane Kanjeng Nabi niki dawuh Kanjeng Nabi, kula mboten madani sing nang luar negeri niki mboten. Maksudnya niki diusahakan golek rezeki nang negarane dhewek. Sing nang luar negeri ya jane kepengin kerja nang negarane dhewek. Perek karo wong tua, perek karo bojo, perek karo keluarga mung delalah rezekine lagi nang kana. 19 juta lapangan kerja nggih. Belum terbuka ya moga-moga enggal-enggal terlaksana ben Indonesia makmur, adem, ayem ora negarane didol nang kana. Masyaallah. Ibu nggih.
muga ndonga sareng wong jenenge para ulama, para kiai ya kita santri ya isine demo dengan cara istighosah, mujahadah, sing adem, ayem tentrem, ben dirahmati karo Gusti Allah. Ya bahan-bahan mundak-mundak ya terserah mereka hak. Sing penting masyarakat Kemocing bisa tuku warna. Kan kaya niku nggih. Lah iya, mugi-mugi makmur sedaya. Allahumma. Terus Mbak Juan damel lare jenenge lare niku juga pengaruh. Nama ngaruh. Masulin dalem jenenge bocah kira-kira kayak kepriwe? Bayi metu saka weteng ibu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'ah. Bayi metu orang ngerti apa-apa, ora paham apa-apa. Sangone nang wong tua. Kuping tengen adzan, kuping gawe iqamah. Syukur-syukur Mas Ali esikelingan omong iku lah diwacakna suratan. Napa? Al-insyirah. Alam nasrah laka sadrak. Nggih, tekan rampung. Niku bar adzan karo qomat. Sing penting adzan qomat krihin. Perkara al-insyirah niki ya nek elingan bae. Ngeten nggih, nek elingan. Niki ben ngapa? Sangone wong tua ben urusan lare dunya akhirat dibikin gampang mudah oleh Gusti Allah. Hari ketujuh jenenge bocah. Jenenge siapa? Tergantung. Nek nderek dawuh Mbah Maimun Zubair, beliau dawuh ngaten. Ben bocah rezekine gampang, bocah arep dijenengi sapa, kowe manut karo jenenge wong tuane. Sing kepriwe? Kalau yang lahir adalah anak laki-laki, anak jenengan cowok, kowe melu nama depane ibu, huruf depan ibu. Huruf depane bocah lanang, melu huruf depan niki nek dawuh Mbah Mun le ngendika. Misale ibune jenenge Siti Tsunami. Misal Siti Tsunami lahirnya mungkin tahun 2006 ya. Tsunami lah berarti Siti berarti anak lanang Solihin, Solihun, sama maning Sarawita. Sarawita, iya Pak Lurah. Adine Togo ya. Sarawita, terserah. Dan Ya karena nama depan Mbak Juan Jackson. Sama lagi? Janoko. Jumianto, anak lanang, maring ibu. Lah anak wadon teng Mas Ali berarti A. Terserah A siapa? Aisyah. Terserah. Bahasa Jawa ya terserah A. Siapa A? Anggendani. Anggora. Kayak kucing. Nggih, A, yang penting depan A. Kenapa nama jenengan sebagai bapak? Bapak niku maring anak wadon. Yo kenapa? Lo nanti misalnya Mas Ali punya anak perempuan, berarti anak-anaknya Mas Ali. Lembak Juan kari ngawat-awati tok. Bodoh anakmu Mas. Lo kenapa? Anak perempuan anaknya bapak. Mulane kadang-kala anak wadon manja tang bapak. Anak lanang nek maring bapak, wo nantang gelut. Lo sering takun bocah-bocah, Mas, nyong jane itu apa? Dosa ngapa? Bapak nyong kena ngapa? Maring nyong jan. Apa-apa saduk, apa-apa seblok, apa-apa sabet. Marang adine nyong sing wadon lah. Omahe ora wani. Anake adine wadone nyong salah dikur didelengi tok baru kowe gerti sangoni dikandani alon-alon nek nyong beda didikan militer. Lah nek anak ade wadon Hello Kitty. Iya ya Mas ya. Iya. Kenapa seperti itu? Ya mergane anak wadon kuwi swargane bapak. Anak wadon nikah mencari ayahnya, wali nikah atau keluarga dari ayahnya paman, pak gede. Niku mencari keluarga dari bapak. Lah niki Mbak Mas Ali termasuk anak perempuan. Mulane anak wadon bojo butuh ramane. Atau keluarga dari Rama, dulur Kang Rama kandung, bapak, pak gede, paman, dan sebagainya sebagai wali nikah. Lah nek anak lanang bojo ora butuh apa-apa. Mas Ali bojo keri los. Bu, nyong bojo los. Anak sangune para sangune ngana ben anak
Nggih. Ya, nek wong wadon kan nampa ya Mas, wong lanang buang nggih. Jarene kaya niku jarene. Masyaallah. Lha nek pada sungkeman para wong tua acara apa mau Mas? Sungkeman ae ya, jujur ya. Pada diambungi dengkule sing wong tua pada nangis-nangis tok takoni ngapa nangis sampeyan ora tau nangis dadi wong jan bandele ngalahi wala dolin siki barang wis kaya nangis mikiri dosa Pak ora Mas ngapa sih mikiri bayar tratag mikiri bayar ya dekor kayak gue bayar sound ya Mas bayar hadroh ya Masya Allah niki saking pundi Mbak TPG Tanwirul Qulub saking Pasuruan berarti tangga desa nggih Masya Allah mutan Pasuruan Jawa Timur mriko Banjarbaru Lere napa si Barong si Barong nggih Allahumma sholli ala Muhammad nggih Mas niku dadi Masya Allah abot anak lanang ibune anak wadon bapake niki seperti itu. Kenapa anak lanang misalnya Mas Son niki duwe anak lanang didikan marang anak lanang ngeyel tembiling ngeyel kepret nek anak wadon kan ora anak wadon dipuki-puki anak wadon dan sebagainya. Kenapa seperti itu? Karena anak perempuan wis wargane bapak. Satu. Nomor dua, anak lanang ora bisa ngapa-ngapa ramane sing isin. Kenapa dadi suami ku bentele ye? Gongkone kan begitu. Akhirnya seperti itu. Kenapa anak lanang dimong nang bapak, menek wit pete, menek wit pelem malah diomong sing dhuwur. Aja modho nek urung tiba ya. Angger anak wadon nang bapak wes pokoke di aja nganti kesenggol apa-apa kan kayak gini gampangane. Kenapa? Karena ayah kepada anak laki-laki nek ibu maring anak lanang sayang banget. Kenapa? Karena ibu khawatir anaknya kena apa-apa, tapi nek bapak maring anak lanang luwi khawatir anak gede ora bisa ngapa. Itulah kenapa anak bapak maring anak lanang mentale ya jiwa militer nang aja kaget macul, aja kaget ndaut, aja kaget dan sebagainya. Lanang senengane dolanan HP, lanang kok senenge bedakan ya. Masya Allah. Serempot niku lanang banteng presto ya, tulang lunak sih. Nah niki Masya Allah. Walaupun rezekine wong beda-beda. Kita menerima perbedaan tapi tidak dengan penyimpangan, nggih. Kita menerima perbedaan tapi tidak dengan penyimpangan. Jangan kita menormalisasikan penyimpangan. Perbedaan adalah rahmat tapi tidak dengan penyimpangan. Masya Allah. Niki muga-muga masyarakat Kemojing desa Enopo Jalan Langlang Mbaya. Masya Allah. Bisa ya jenenge Langlang Mbaya. Apik banget. Biyen akeh bayane apa Bu? Iya. Kalimat buaya kayak gini, aku tidak akan pernah meninggalkanmu. Wah, ini bayar. Nggih, Masya Allah. Mau niki. Nomor setunggal antakuna zaujatuhu solihatan. Jadikan keluarga yang harmonis, bojo sing soleh solihah. Orang tuanya dulu. Nomor dua, auladuhu abroron, anak-anak soleh solihah. Sing nomor tiga, hulatahu solihin, perkumpulan singkang soleh solihah. Nomor papat napa? Wa ayyakuna rizquhu fi baladihi kon padang golek rezeki nang negarane dewek syukur nang desane dewek syukur nang daerahe dewek rezeki kecekel sepirak lah bisa nemoni wong tua ketemu karo anak bocah bisa mendidik keluarga amin Allahumma ya muga-muga sedaya ingkang pareng rawuh adroh mason sistem media shooting sedaya ingkang hadir pedagang bakul sedaya paringi lancar wilujeng laris kabeh. Rezekine berkah tur berkaih. Ngaten nggih? Berkah tur berkaih. Ora mung akeh tok tapi kualitasé sae berkah. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallatan tunajjina biha min jami'il afali wal afat wa taqdilina biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syayat wa tarafuna biha idaka 'ala darajat wa tuballighuna biha sal ghayat min jami'i ratifiyyat wa batil mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Atahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamualaikum ya nabiy rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawsana wa ta'suruna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita doakan pengantin. Moga-moga Mas Ali Sastra dan Mbak Juan diberikan kemudahan, keluarga ingkang bahagia dunia akhirat, sakinah mawaddah rahmah barakah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sarang-sarang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahirabbil. Matur sangat Mas Kiai ingkang tansah kula hormati, keluarga Pasar Busukira, Mas Pak Mujiono lan sedaya keluarga pisan saking Wonogiri, Mas Ali, pada kelepatan kula pangapunten, muga-muga bahagia selalu, betah nang Cilacap nggih. Kerasan nang Cilacap. Amin Allahumma. Matur nuwun Pak Lurah, bisa diagendakan kapan kita wayangan lagi? Siap, korting 2%. Matur nuwun sangat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukron kathiran jazakumullah ahsanal jaza. Kami ucapkan kepada Al-Mukarram Gus Ulinuha, semoga dengan tausiah yang beliau sampaikan tadi kita bisa mengambil ilmu juga hikmahnya, dan semoga doa yang dipanjatkan dan diamini bersama tadi, hajat dan niat kita senantiasa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula acara kita pada sore hari ini. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh hadirin atas kehadirannya, dukungan dan partisipasinya. Kami di sini sebagai pembawa acara, banyak kekurangan kami pribadi mohon maaf lahir dan batin. Kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.